Lah si Kiki lo joke ya toh. Saya buka menengok toh. Rasa omong ngene iki. Keren lah aku lah iso. Kowe iki kan ngenane ngono wae. Oh. Iki kene kontake lang. Nya, kecai areng ngirim. Iki gocek. Hah? Mulai sore toh. Nyapu. Gawa gendut. Terus sampai nyeprat ya anak AC. Dong pura. Kandani ngaya lah. Nyapa? Montas tak ucap loro piye? Ki gak sama lu berarti. Kok lemes loh. Kembali lagi di Kuat Junior. Kali ini kita Sayang semangat toh. lagi ngobrol di kita akan ngalor Terarai sandang ngogre kene. roti karena kita mau beli surprise untuk Bu Rin. Gak iso. Kerene wis. Kerene tak aku tengah ambruk-ambruk. Ya nek sampai kena ya sesuk wingko lah. Nya. Suwe ne apa wae. Gak dilapi ya kamerane. Gak dilapi. Mati Kiko. Ya. Oke, bas lah. Kesana sih. Lha kira nek pancatan ya. Kene anjir. Wah, motor iki kayak endi anjir? Gak usah. Renek candalane, renek pancatan. Lah motor ses kok. Kita ada motor baru.
ben sampe apal wong-wong dalane. Ben. Iya. Oh iya. Motor kimcil iki gak apa-apa juga iki. Lah medan iki pas. Yo. Maju iki. Gak apa-apa. Udah hampir sampai. Tak nyamperin. Rin. Ngawur enak iso. Rube. Rahasia toh. Yo, iki jemping ngarepe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Daster kan daster jere. Daster cilik. Jadi iki sini apa? Kita buka ya. Tada. Tuh pentas sampe nembani iki. Astagfirullahaladzim. Lah yuk. Enggak asline arep ngajak mega bareng. Tapi motornya ganggu bapak. Nyaki kuwai es dhewe ya. Oh, Namanya es bodeng. Es podeng. Makati satu, kayak satu. Tapi ki kai es dhewe kene es e. Kono omah kok. Ben. Ben Coba makan ya. satu. Wedang kok. Wonge. Iki biar makan. Kene, yo tiada ya, Bu. Ya enggak ada. Tasnya dipindah tak wong ya. Tumbas. Ben wi. Ya mau mana lho sing ndak Es e kan. Rajan panci. Iki lewegine pole. Lah iya kan jika es bacot set karo air. Namanya es podeng manten. Jadi dia merampok ngene wong mantu. Ya. Sura-sura kok mau mantu sapa? Ora Ya. mah, blithuk iki. Wong tuku. Kristen no? Wong Kristen mantu gak apa-apa. Kristen mantu suro he. Ora. Wong Batak mantu suro gak apa-apa. Aduh wong tak cuk ini bintang. Sing gak oleh mantu suro ki wong Jawa tok. Anu sapa jenenge? Mak. Mak. Gak usah wong tuwa coba blithuk iki dosa. Sapa ta tukang ngapus-hapus ki jane? Kowe. Jajal. Ya Mbak. Ki es podeng manten. Ki regane piro tadi? 7.000. 21 berarti sijine 7.000. Gak kuwi aku kok baru kabeh wis mah. iki enek kolang kaling, enek nanas, enek Sik to tir nyuteng ririn asu. kolang kaling. Iya, Bu. Kuwi sing mbok dudono katese, Leng. Kates iki. Nanas. Nanas iki. Godir. Ya, ager-ager. Ager-ager. Anak selasih e. Agar Gak doyan ya wis sak pandi bismillah. Doyan, kan wis loro. Enak. Enak apel, he. Jojis. 7.000. Nek daerahmu asine iki Es podeng pira, guys? anak pura aku deng. Es podeng ki gak sangka kene, gak sangka Jatim mo. Es podeng ki kok ndi? Kaya Khas ndi? kok Jawa Barat nek gak salah. Kok Jawa Timur loh. Gak. Enak kan? Tapi iki kok gandu kono lho. Masa adewe teko Jawa iki Barat. kayak dia apa ya? Fermentasi ya. dia. Gak, kata sih digodok. tapi digodok. Digodok apa enggak? Layu kok malah keras. Duh. Dikasih anu. Ah. Nate aku nggawe manisan tapi rasanya kayak es podeng ngono kuwi. Tapi manisan beligo. Alhamdulillah, mangane pentol. Biar pentol apa Mak? Kok bangono temanku teko omah yo. Yo ben. Banyak Banyak to, kok, Bos. Duh. Banyak gula makati punya gula. Ben to Mbak Yuni ra didulang ben coplak-capluk dhewe kono cangkeme. Ndang kene to lalah ngenteni iki ket mau. Wah, tibakno kowe iki pengen tibakno. Jenenge mak. Anu ke, aku gak nek ngono-ngono kuwi bakno besar wong seger ya lambene ya ngene iki ya. Syuting lambene. Ayo. Pentol sak baskom. Makati kayak Sak baskom lho piro aja? 20.000 lho, Mbak.
Murah meriah ki Jatim. Muntah. Bismillahirrahmanirrahim. Ki nek ning daerahmu piro sak baskom iki, Bos? Nang Jakarta cilok 5.000 4 butir. Ya, juga senama apa? Zaman biyen. Saiki Saiki neh piro malahan? Loro. Gerak. Sangat iki lho. Makan. Ndek katokmu ngene ki Rin. Tak ketokno kejawan. Oh, dia. Apa? Endi? Endi wong. Ade kan tinggi. Stunting wijiliane. Kembar. Oh ya meni kae ya stunting. Makasih Mas Gibran. Oh, Mas Gibran. Aku dikasih katok bagus. Oke, terima kasih Mas Gibran. Oke. Nah, makati kono-kono Bima diwae soalnya makan cilik. Yo, Ya mak nek duwe. Neng kene, malah awak dhewe tandelan ning gandu. singgep. Oh iya. Oke, terima kasih. Segitu aja vlog kita hari ini. Vlog selanjutnya mau kemana kita hari ini? Jangan lupa di Like, comment, dan subscribe hanya di Kujunian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.